Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Asyifa Fajar Kirana, kelas 11 akuntansi kalih, nomor absen kalih, asal sekolah SMK Negeri Satunggal Dukuh Turi, asmanipun bahasa Jawi Bapak Edi Setiono. Kangge menuhi tugas bahasa Jawi, kula ndamel babagan pariwara cara mencegah virus corona utawa COVID-19. Cara mencegah virus corona utawa COVID-19 iki satunggal, wicik tangan kanthi bersih lan bener. Kalih, istirahat lan olahraga sacukupe. 3, nganggo gunakno masker yen pilek lan watuk. Sakawan nyetrapake wates sosial utawa jaga jarak. Gangsal ngombe obat tradisional kangge jaga awak saking virus corona utawa COVID-19 iki. Ayo jaga keluarga lan bangsa Indonesia kanthi nyegah penularan virus corona utawa COVID-19 iki. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.